ya en. Kok ini apa? Lah entet tok. Oh iya. Takono. Apa sing nanti jenengmu sapa? Aku Ragil Kuning. Ayo Kuning. Ragil Kuning. Iya Kuning. Antekon ya. Iya takono terus. Sing nandur. Kita nur. Terang. Terang. Blungker-blungker. Terang bunga. Bengkerak. Bunga. Blabuk-blabuk. Hah? Lawu. Blabuk-blabuk. Bengkerok. Enek putih-putih kaya nyawa apa ngono kae lho, kaya Mana nih. Nek nak nur. Terang. blungker-blungker. Bunga. Bengkerak. Bunga. Blabuk-blabuk. Ya kuwi. Nyamuk yo kuwi piye ndak ya? Isen nang. Ya. Si. Piye? Dipetani. Coba demung tok coba. Ciro lu Iya, ya. Demung. Ciro lu ya. Aku mau kaya krungu anu seliring ngono. Coba saron. Ji saron. Dipetani. Saron. Tak pet wong aku lak wong kupingan to, Mas. Iya. Oh koyane sing kaya gandul, kancane wis kok nah, coba saron. Jiro lu ya. He. Apa? Manut obo-obo. Jiro lu. Jiro lu ya. Apik no kok Anu peking tok. Lah kuwi Ya pokoke si sing jane sing cilik sisan. wis sing Maksa. ngidi wek. Kok Diabani sik, Guys. nganggo diabani. Res. Hei. Oh maling Lah iki. dadi yo. Diabani sik. Nganggo diabani. Oh, malah. Aja ngisi kowe yogaku lho kowe iki. Jiro lu ya. Apik. Kowe jar coba. Piye? Masya Allah lho kebelet tak rekos ta lek. Iya kene sute sarta entek wong iki. Keren. Coba. Nano. Tutu no nano. Nano. Kowe yo sing ngono. Ki sing sliringe malah kowe iki lek. Lah wong nyatak gawe kok. Luar biasa. Nggih, matur Pun nuwun. lagune iki pun sampun. Nggih. Nggih, matur suwun. Nah, Dek Tina pun lenggah, nggih. Mbak Tina pun lenggah. Nggih, niki wau pamundhut saking Nggih, anu. Pak Parto ugi wau Mas Kodang Dalang, Kuning. Apa Nuwun. Iki Apa? enten sing ngersake entit saking Entit, nggih. area Ocah Ngarit. Nggih, Entit. Niki wau nggih enten pamundhutan Entit. Nggih, entit. Entit kalih Japing Gunung saking Bapak Priyanto. Mangga. Sik iso apa ora kuwi? Mbah. Suwe banget ora Dicoba. ngetokne. Iya itu. Sing marai viral dek ben ya Entit iki. Nggih spiral. Viral kok spiral. Kira spiral. Saiki apa sesuk, Mas? Saiki no, Iya. sesuk wis bubar. Nyapa lho? Timbang Kayak nganggur gawean, tulung gedhok timbang. nah. Gedhok nah. Endang kayane. No. Kon Monggo Pak Sutris matur nuwun. aja ngoso to. Aja Kowe dandani ngoso. amben ae. Bar tak plitur malah mbok rusak. Tris. Kaya galarmu ngomah ae. Allah. Yo. Apa? Iya ya, tenanan iki. Ndang, bener. Kalau dibagai Nah. Kaya maling wayang ngono.
Aku ora lho maksudnya. Mitereng ratang langut Ragil kuning ngobati Pindah-pindah. Kowe pindah engko sesuk ndasmu kok lewi. Netrane Panji Asmara kang membo dadi wong tani. Sang Diayu Srukas marana nenggo tegalan sapin. Ngloker. Kuwi lho dudukan. Wes nek trene kupingmu ki sing lugrek. Lho gledek ngono. Enggak pengin dilihat. Kowe sing nembangke. Aku. Ya. Was mawar panci si entet kang nampe anang goten jalan bisa ragil kuning datang Jur bali njur ndangu si entit kang lagi nunggu. Kerene Kris. Wong kon dodok malah nyuwukke ngono kok. Malah aku ora lho, Lek, ayo gur ngimbangi lho. Aku kok Mas. Niku nek kalih kula iki wis kulawarga. Nggih. Niku ki ya dolane tenggen kula dolane nggih mriku. Di nek kula Di sing enek berarti. Oh, malah kono ki ora tau enek kok, Mas. Maksudnya nek tak parani ora tau enek ngomah. Oh. ya wong jenenge bisnis ki ya rono-rono. Iya. Kowe dadi apa? Mbah, Duit wis mbok tampa iki tanggung jawab iki prahmen lho iki. sing ngakon Mas sapa mau? Ora kenal. Panggilan hamba Allah ngono. Kang Arit, aku dadi apa iki? Lho lah nek apa mau? Entit. Lah iya, berarti kowe ragil kuning. Oh, aku ragil kuning. Nah. Lah kowe? Aku gareng. Dadi ndite ta ya. Kowe dadi entit. Iya, Terus iya. ukut bar entit terus dadi Panji Asmara subuh. Bangun. Lah iya lah ya subuh to. Apa? Kowe iki nonton wedek perintah. Ayo. Aku piye? Ya bungkuk kok. Bengkok. Bungkuk. Terus? Sikile rada pentar ngono lho, rada mentor. Nah. Oh, alah. Ya sak tangan-tangane bareng rada ceko ngene, tangane ceko. Nah, Golek pangan sak emplokane kok. anu ndase mengleng lho, ndase mengleng. Dasmu dhewe kuwi. Nah ngono. Ngono terus anu lambene mencos. Heeh. Heeh. Lah ngono kuwi. Kira mripate kira. Apanya? Iki. Amin. Oh, tinggo agak. Oh, nek Brahman kok diamini. Ora ya. Kok punuk ngono ta? Kuno. Ngono. Oh, tak turutane. Lebokno, Mbak. Nah, ngene. Kok nek kene lho lebokno kene ngono. Nah, So. bojoku cek nang kene apa ora? Lah ngapa? Kuwi isin nglapor marang tuwa. Ngapa ora ini dicelurangi? Ra ketok lho. Ngono. Dhuwur. Nekak mbok wis mbok. Ora nek anggaranmu gede iki. Jare kon dhuwur. Ngene. Ditese. Amit-amit Bang Bayi. Piye? Dites. Nah piye? Ya suarane no bindeng apa urung? Sindene ayu-ayu. Sindene ayu-ayu. Bindeng. Oh bindeng. Iya ya. Sindene ayu-ayu. Heng. Ayu kok ya asu? Ayu. Ahu. Sinden Heng. ayu. Ahu. Ayu. Bindeng. Oh iya. Kon Nek jare kon bindeng ini ayu ki asu ya. Ahu. Oh iya. Mbok kowe wek terus ndang tak kei selawe. Oh, lawe. bindeng. Bindeng ya buka. Oh. Tangane ceko. Iya ya. Mengleng. Astagfirullah. Rada amba. Lah HP itu. Gak enek wedang kok, Mbak. Ngapa, Lek? Mbak. Ngombe sik aku ngopi. Oh, Serot.
Cangkemku selak keju. Ya sakarepmu wong aku yo ngelak kok ya. Ngelak ora oleh ngombe, dipenake sik kono. Tangane ceko. Lah, diresapi sik lek diresapi sik. Lambene ku ya le mencos. Diresapi sik. Iso mbayangke, Mas. Ngene ngombene piye? Ki ana mbak ngombene piye, Mbak? Yo. Wis. Wes iki lho. Ya, ngene ene. Selamat tenteng. Cabang bayi, cabang bayi. Ngene iki nek tekan ngomah anakku nonton rekamane dilokke lho. Piye? Piye? Pak Edan. Wis suwe kowe ngono lho. Ama ya. Aku arep takon ya en. Kok eni apa? Lah entet tok. Oh iya. Singkat. Takono. Sama sing nanti jenengmu sapa? Aku ragil kuning. Ayo ning. Ragil kuning. Iya ngene. Atekon ya. Iya takono terus. Sing nandur. Kita nur. Terang. Terong. Mlungker-mlungker. Terong bunga. Bengkerak. Bunga. Blabuk. Lawu. Blabuk. Bengkerok. Enek putih-putih kaya nyawa apa ngono kae lho, kaya Mana nih. Nek nak nur. Terong. mlungker. Bunga. Bengkerak. Bunga. Blabuk. Ya kuwi. Nyamuk yo kuwi piye ndak ya kuwi. Isen aku. Dilakoni jenenge. Kuwi Jenenge sapa? totalitas. Nek nak nur. Ya nek ya. Wen ya wen. Ya nek ya nek nak nur. Ya nek ya. Wen ya nek ya. Rekoso Itris nganggo iki. Utung. Ora percaya nyoba Tris tenan. Pegel ngono. Baduye kucing ki mau. Kowe ngelem anu terong ning tak donat nyatok mong erok mok gak jane ewe iki. Kowe ngene tok mutung ati sebah. Ya Pak Ngomong apa kuwi, Mas? Piye? Kowe Ngomong iki apa? ngopone kemrutuk ki ngopo? Masa ora ngerti aku. Ora Belas ngerti. kowe. Lah aku dhewe sing ngomong ya mumet kok. Kere. Helmnya. Nek helm baennya. Kemang Dek. Amalem. Cangkeme kaget aku. Nah, syukur ngombe sik. Pengen Tua, banter-banter raga tua, ngeyel. raga tua. Yo moringa. Nyalah. Helmnya. Mah, Anek helm baen gak mi jalono miring. Apa? Miring. piringnya apa? Piring. Miring. Piringnya apa? Miring iki sun. Alah, ora sedih. Gah. Ya, cium. Gah megahi. Ora helm nyawa aku tak banyu. Kok sik Endet, aku arep tekon meneh. Endet. Apa? Endet. Enak apa nyanyi? Aku arep takon. Nak ngono. Sing nandur Nak nur. kacang Kak nyeng. kacang dawa kewer-kewer. Waduh. Ngajeng dawa ewer-ewer. Lah iki nek nggo mlaku ya kepindak-pindak to, Mas. Kacangnya. Kacang. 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 Kacang dawa kewer-kewer. Anak nyebut ora. Apa kuwi? Enek semute ora. Oh, nek dijunjung ngene cethok, Mbak. Digeret ngene cethok, Mbak. Iya enek semute, kacang dawa kewer-kewer enek semute. Semute amang mau inang. Ireng, Oh, semute ireng. semut ireng. Wi nek nando nak nyanyi. Apa? Apa sing mbok tandur apa? Kak nyeng. Kacang Dawa. kewer-kewer. Ewen-ewen. Oke semute. Ya kuwi. Oh, Gak aku. Nek ngelem. Nek kowe ngelem pen. Mah,
nying na nur a yo ni yo me en ga me yo ni yo ning na nur a yo ni yo me en ga me yo ni yo angen ni nyoli Apa? me en ga me angen ni nyoli ndi apane to Lah nyoli. aku i bindeng ijoli Oh, tarakku to nek tawa nyoli. Nyoli. lah nyoto Mah. Iya. Cek mampu. belum ora Mah, kemangan deh. oh yo malah ningun ya nyo nek ora gelem yo wis aku tak bali Iku mana sik tak ente, takon siji kamu meneh. takon terus Iya, Ben. jenengmu sama to Rakyat kuning. kok takon terus ngapa Oh, iya, Ben aku cinta. lah iya ngomong ngikuk malah kayak kucing tangan apa Andin. Gah kowe iki mau kurang menjiwai kok, Reng. Gah aku. kurang piye meneh Tekon siji loro kurang menjiwai kok. Kudune iki sing elek nemen ngono kuwi kok. apane sing elek iki Ya apane rupamu. Wis elek kaya ngono gak, Pak. Pisan sing kutekon kan karek pisan. Kudu sing elek banget. astagfirullahaladzim Tokno katidayan. Wah, jane. Gila ini tenan. Ya apa kuwi? yang ana nah kadamane to to Ya. Ya. Aku sesuk yo. Oh, dibuka. iki mau wedang apa le kopi kucluk enek jahene iki nak ngono Panas. Sing nandur Lah, Nek nak nur pligo apa pligo pligo cilik ning ajengan tuwil biar. Ayo, dinekke. masak mas bindeng ya mas Ben, dinekke bideng. piye mau pligo cilik ning ajengan Nah, cetha. tuwil Ah, tirake. ini jangan ini tengah apa lah kok tengah jangan Apa? lah cilik kok oh lah apa lah kok ora apa-apa neng lah tengah jangan cilik ora apa-apa keri apa penontonnya ora pihak neng aku amat cari pes cilik keri kok Timun cilik preger keri. gelem ya gelem yuk Ning nak no a ya ne pe ka pe ning nak no a ya ne ya me ka pe ya agane nyori si antet atine rumangsa diene nubruk sang aputri rakil kuning Ragil kuning katresnane pun kakang mangertiya cahayu sapa pawongan ala rupa kang memba dadi entit nunggu ana ing tengahing pategalan ya kuwi mau kang mbok upadi 10 taun lawase pun kakang Panjinukerta ya pun kakang Panjasmara bangun Ragil kuning Ragil kuning Piye? Jaluk ngapura tenan kuwi. menengo jare njaluk adik lagi ana wong arep Keri. wis ngono Mas rampung Nggih, matur nuwun. Nek tanggapane mbok yo adus to, Reng. lha ngopo to Pesing ngono. Jare kediri ya ngomong kuwi. bertanggung gendong kucing kok